Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillah. Bismillah, alhamdulillah. Wa syukurillah ala nikmatillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sayyidina wa maulana Muhammadin abdillah. Wa ala alihi wa sahbihi wa maulana amma ba'da. Dumateng para sesepuh pinisepuh ingkang kula dherekaken. Dumateng Bapak Lurah saha sak prangkatipun ingkang kula hormati. Bapak Ketua Penyelenggara saha sak anggotanipun ugi sedaya. Warga masyarakat Dusun Trengabus Desa Mbansari ingkang tansah cinaket ing manah. Saha para rawuh sedaya ingkang dahat kinurmatan. Puji syukur sumangga kita kunjakaken dumateng Gusti ingkang aparing gesang. Nulinggih Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun peparing kabagas kuwarasan dumateng kita sedaya. Rahmat saha salam mugi kunjuk dumateng Nabi Agung kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadang pamirsa ingkang dahat kinurmatan, kula sak rombongan paguyuban seni kuda Kepang Marga Utama Laras saking Dusun Padangan Desa Malangsari, Kecamatan Bulu. Tinimbalan kapurih hamba bar beksa anamung ngandadosaken kecuali manah bilih kula sak rombongan antipun hamba bar beksa wonten wanci pasinaon. Pramila sedaya kekirangan kula sak rombongan nyuwun gunging samudra pangarsami. Mekaten kirang langkung nyuwun pangapunten. Pungkase ngatur sugeng mriksani. Nuwun matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sari jamu kodonge meniran suara ketemu dadi pikiran mburu lagune semirat manyar sewu banyu masan. Para tamu sugeng pepanggihan mugi kita tansah panggih raharjan angrawuhi peparing bahagian tuhu tarmoning bebrayan.
sari jamu kadangnya maniran suara ketemu tadi pikiran buru lagune semirat manyar sewu banyu masan ayo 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 maju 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 Para tantama lumaksana makita kita
La la